gawe kumpul takon sarta rukun akeh kayuyo dadi srana iku datang jemo nyawiji ing panemmu candra pamintaku nimas sida asih hatut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengene
datan genggang sarambut lamun aduh caketing adi yen cedak tansah sido tu pindho mimi lan minduna hayo nimas bareng ana tapi wajib situasi Aku kang setya satu Mokyanto berkahe Yo
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinenggo sagunging kawruhmatan ingkang kita aturaken dumateng para kadang sutresna sekalian. Kita ngaturaken sugeng dalu, sugeng lenggah, sugeng pepanggihan malih kaliyan paguyuban seni campur sari Tomboati ingkang mijil saking Laladan Bojonegoro. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Dimas Hendra AS. Wonten ing wanci kalenggahan menika minangkani pamundhutipun Ibu Lestari Ningsih. Ingkang saperlu caos panglipur dumateng sagunging para tamu para undangan para kadang sutresna sekalian. Sepindah kawula nelaki gunging panuwun ingkang tanpa pepindho dumateng ngarsanipun Bapak Muspika, Bapak Kapolsek dalam Bapak Kuramil Kecamatan Ngasem ingkang setuhu dahati nurmatan. Sepatur ugi kadharake gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng ngarsanipun Bapak Lurah, Bapak Pamompang Bating Praja sesepuh tuwin pini sepuh warga dusun Srawut sak gugupanipun parukaningan pilih hagen kala jejer wonten ing mriki boten ateges ngirangi rasa tata dukulan trapsila. Ananging pinanggenah ngirit wadyabala widodari saking kayangan Tomboati ingkang badhe caos panglipur dumateng panjenengan sami. Sepindah piyantunipun gandes luwes merati pasuryanipun abyor mencorong lir kadya tejo ing angkasa. Menika ingkang sesilih Nimas Ayu Herna Ipanka Tomboati. Jai! Adem-adem. Aile. Wondene ingkang angga kalih yen lamat us katung tejane yen bombrong katon mencorong begat karya pinulat pindha golek kencana. Menika ingkang sesilih Nimas Ayu Disya Tomboati. Yeay! Adem lek. Se Yo. kowe madhep rono bareng kok roh to. Menika ingkang sesilih Nimas Ayu Rere Tomboati. Ya. Mau apa? Delok kok iki ya delok campur sari kok. Wondene ingkang angga sekawan menika ingkang sesilih Nimas Ayu Kelvi Tomboati. Yeay! Us! Gone ra eneng, Lik. Ayo, Pi. Sampun wonten sekawan widodari ingkang badhe caos panglipur dumateng panjenengan sami. Dereng jangkep menawi to dereng wonten janakanipun sinten to janakipun Tomboati boten sanes kadang kala Raka Mas Bagus Tantoko. Yo. Dalu menika kula ugi dipun kancani kadang kala Raka Mas Bagus Gandes. Ayo, Des. Ayo kene.
sari dalem mriku. Sineng kuyung son situm kang gemblegar ler kadya gluduk mangsa kesanga ingkang katelah dipapro audio son situm profesional. Saking sasana giar ngaturaken sugeng lenggah, sugeng amirsani ngatos titi paripurna pagelaran pamuka tombo ati. Tan cita-citane. Piye cita-citane? Mergo ndek iki wis muni sesuk nek enek campur sari aku ape gelar layar terus nonton saiki wis kelakon. Wis kelakon. Alhamdulillah. Lah iki kena iline banyu kuwi kaya ngecemes. Aku sing kudu guyu syutinge digoni jilbab. Apa? Jilbab. Kesene jilbab putih ya kuwi. Iya. Mas, efekmu patennya Mas, aja meden-medeni kancane Mas. Iya wis lucu-lucu. Kadung bayaran kok. Iki dina iki ora enek sing lucu kejaba tukang son, Pak. Kok iso? Lah son iki lho disarongi barang kaya pe dibudalno umrah. Iya ya. Lah iya. Bisa. Mas, pomade marek apa Mas kok kelimis men modele. Apa? Oh. Kuwi ora kometan, kuwi terang jedindil ya kuwi. Oh, terus dibuak awas lo alatem lo. Ben to tutupi sak Tutupi wae ra apa-apa. Nek ditutupi sak malah ra kaya syuting. Gawean paling rekoso iku lho, Pak. Kok iso? Lah piye didelok ketok milih diinceng no. Apa ya, Mas? Ya iya. Halo, penyanyinya murah teko ya? Hah? Oh, kudanan. Iki lho nek ngemelu ulo. Oh, dhewe mendes. Apa, Pak? Nek sing kene sing nanggap Bu Lestari Ningsih. Nggih. Sing kene Mas Prasetyo. Oh, iki jalukane nganten. Iya. Nggih. Alate apa anyar Mas kok isek plastikan? Oh, anyar. Enggak. Wong kuwi meng nek pas dikemuli jane diuncali karbit. Dadi engko nek buka wis mateng kabeh. Oh, padane gedang. Aku iki meng trae ngene to. Ceritane kan karo buke dikon nambah udan. Wis sampean tambah. Lantaran Pak Wo. Heeh. Anu Mas ketoke kok perpak-perpek. Mampir omahku sik nang ditambak. Wis mok lakoni, Pak. Tak lakoni jam 7 mendung koetan wis pahateng ora kaprah. Heeh. Wis tak jiapane ngulon kabeh resik bulan ketok. Lah kok jam 8:30 ki balik nggo kancane sing Malah nyeblok malah nebres. Nek neng Blora cah dikek intung terang, nek kene Oh kene gak kene. tewas entungku ape tak nggo. Wah, kowe nggonmu antung suwal. Nek entungmu piye, Pak? Entungku wis Kalah nek radio spot wis ra kenek nok jero. sinyale ra patek enek. Ampun kondo riyen nggih, soalnya niki enten door prese Bapak Ibu. Ampun kondo riyen. Niki hadiah utama TV 28 in gede-gede. Ada kulkas 2 pintu termasuk pintu tobat. Kulkas piye iki es batu kok. Es batu. Iki lemari. Di boneka labubu. Kok lemari. Gowedi. Tukang son gowedi-gede. Jenenge tukang son berbobot ya iki, Pak. Ya, pancen Diva Pro. Luar biasa. Kuwi gambare son dikek dodok berarti cara son iki muni horeke ning dodo, Pak. Nek sing apa klambine ijo to putihne jek ketok nek wong. Terus Lah nek sing ireng kaya Big Son malah. son katrol. Ayo. Wis bener. Mangga lah disambi. Sik, Pak, aku usul kanggo penyanyi. Iya. Nek wayah bodo jajan cilik Jawa kae lak jenenge tahi kucing. Nek ngene iki apa? Kuwi nek cara Lah, ora muni. Ora muni. Ayo bedhekan, muni to ora? ora. Ora ya wis.
Wih iya ramuni. Ngono. Masa iya lidahe ngeprank barang. Oh, elek. Muni. Bayar. Muni. Anu Mas, ketoke kagen bas Mas. Longi sakit. Wah enak gitu kok nyetel suarane nggih son lho. Ya kan ben ketok nak delem bem. Aku pernah eling tanggapan ning gone Paciran. Sesuk ya ning Paciran meneh aku turu ning montor pinggir segara. Gluduk nek ning pinggir segara apik. Kok apik, Pak? Delem bem. Masa gluduke kelep. Delem bem. Lah tahu. Lah nek rong tau kok tak critakno. Pure cintai kancane dhewe. Kancane jangkrik kancane pembanyol iso cintai. Kowe cara roher. Ayo Tema anyar barang kok wis tahu jawabane. kok ra isin kowe ditanggap ora nang ditabuh. Kapan, Pak? Kapan kok? Lah jaba aku ditanggap kok jengkerku lah aku jengker ket mangok. Mah, ini jajan apa enak ya, Pak? Enak. Pangan. Ini sebenarnya jajan apa? Apa? Ditakoni orang jawab itu jajan apa? Pokoknya nang kipune lah. Ayo jajan kipu. Apa? Beli kipu. Enak, Des. Enggak. Kayak pangah, ada makan. Monggo kok. Pangah. Pengen ya. Sama nyanyi loh, Pak. Ya, emang anu grup apa? Tandur Seribel. Al artis nek nyanyi iki wis tahu. Tapi al artis udan kan urung enek. Ngagek tambah ati tok sing duwe. Lah iya. Angel lho campur sari iso sak udane ngene iki. Ya pancene nganten iki ya sing apik diudani. Mosok diudani. Direk kok iso apike diudani piye to? Maksudnya dikai udan iki lho. Minangka sasmita alam dudoke nek mantene iki bakale ayem tentrem, adem ayem, rezekine banyu mili berkahi kaya bengi iki. Ngene rasa nduk damoni tak dohno trocoan lengko lah adem. Malah minu. Kagong kak pangan. Mas manten pundi nggih? Teng Lebet. Pun panggih niku wae mantene pun panggih. Pun ketemu. Nggih pun kersane Bu, kersane mantene menawi anu istirahat. Pesene kula nek malam pertama lampune aja dipateni, Mas. Lah kena apa? Aku tahu malam pertama lampu kamarku tak pateni, aku golek bojoku ra temok kok, Pak. Lah nanti sih. Jebule bojoku rong mlebu kamar. Kula tak grayai turut-turut gedhek. Pancene kowe iki dumoh. Ijek nom dumoh. Aku nganti isin, Pak. Lah cinta isin ta? Loh, iya isa melok maratua pisanane sarwa pekewo. Maratonem ya wong. Kethek. Ya wong. Karepe melok tangisu ngono. Lah kok metu kok kamar maratuaku guyu kepingkel-pingkel. Pekarane. Lah aku ngaku kathok kleru roke bojoku. Perkara lampune tak pateni. Ngapa kakak? Kakak. Mbok kuwi ngapa sok nang salin Teles. basah. Nggih ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Nggih, mangke saged nyanyi dhateng mriki. Monggo sing gadah request dicatet riyen mboten napa-napa. Nggih. Mangke nek kira-kira teng mriki mboten saged nglayani mangke kula kirim WA. Lagune nyapa Gruduk Asmara ta napa ngoten. Jane udan-udan ngene iki enake ngapa to, Pak? Lah, ya enake ya krama ngene iki. Ngapa? Ya ngene iki, wis enak iki. Masa? Turuno piye penak ora? Gak penak. Penake apa? Enggak bener iki lho, Pak. Udan-udan penake ngiyup.
Dan udan penake Ngiyup. lah ngiyup nang omah. Nek Heeh. udane deres, Iya, trocoh. Piye carane nek gak iso ketrocohan? ning isor meja, Alah, ya cek ketrocohan mejane bocor. payungan, Ah, payunge bocor ya cek ketrocohan. nggih jas udan. Ah, impon neh. Lah piye carane ning jero omah ben ora ketrocoan? Metu. Edan iki, yo nek kok malah metu, ning jaba yo malah kudanan. Tapi lah ora ketrocohan. Berarti beda ketrocohan karo kudanan iki. Selama hidup wis tau kudanan ping pira, Pak? Wah, peng akeh. Ora suarane udan iki. Ya suarane udan ngene iki to krecek. Kocok-kocok iki koyo peyeke kocok-kocok. Lah, nek suarane udan piye? Wow. Lah kok iso? Jajal to kuping sampean. Oh iya. Wow. Iki suara udan. Jajane panas. Balik. Yo Pak, nenek Pak. Wes kayak plastiknya mah dicukuki. Udah mateng kok. Somolo dolan koran diwaca wedhus kibas jenenge Drombo. Iya apik. Lemah abang padha nyimpang, lemah ireng padha meneng, lemah putih padha nyingkreh. Lah terus nondi lemah ndi awake dhewe? Lemah kaplingan, go lemah kaplingan. Udan teko etan, bali wong etan, udan teko lor, bali wong ngalor, udan teko kulon, bali wong mulon. Udan saka kidul, bali wong idul. Nah iki sing angel tuh Seto. Kok mbok balik ning idul lah ning idul nek wong digawe sampean gak ngesao. Ayo ben tabrakan. Aku nek sing kolor iso gua ngalor, idul ya iso ngidul. Teko kulon, Kulon ya iso ngulon, kowe etan. iso ngetan. Nah sing angel iki siji. Apa? Udan kon dhuwur, wangel lu. Iya ya, Pak. Sekakele nang ndi ya? Terang. Heeh. Bah, putune penanggap campur sari, Bah. Kang Duduk. dulung tak tundang. Mikem nang dipasang. Kok masang mik tok 2 jam entek dhewe. Padha-padha ditangkap malah melok ndelok. Piye, Mas? Gak muni. Aku mang durasiku pirang jam, Pak? Setengah jam ya, Pak. Wis pas sih. Ana jengklonge akeh wis. Wis pas sih. Kok ora muni? Ya iki lho jengklonge akeh. Kan iki kok ya ora pinter. Terus ngekakno dhek malah wedi. Ya ben kaya ikan asap. Tak poging ya. Ya nyamuke lemu ya. Ya kok nek udane ya kok jek mekan ya. Lah kan Ayo pacek buka itu. sik. Ayo. Ayo terang. Deh. Kok Mbak Era ben nyanyi lagu Banci. Apa? Sing lho. Wanodya ayu utama. Utama kan lanang. Lah ya Utama kowe digawe lagu saiki, Dik. Terkenal iki judulnya lagu Banci. viral. Wanodya ayu ki wong wedok ayu, utama ki lanang. Berarti banci. Kudune kan wanodya ayu utami. Nek utami wedok. Utami dhewean melok ning Tombo Ati saiki wis gak. Wis minggat. Layak diganti utami. Saiki wis ra dienggo utami perkara Kowe bolak-balik kok dienggo genti ae, Dik. Tukang kendang rung teko ya mbok serepi kowe. Saiki utami ra menyang digenti utama. Hidupmu hanya sebagai wakil, Mas. Ya Allah, ya Allah. Nalika utami melu Tombo Ati iki desele ceblok ning dalan ra roh. Sapa, Mbak? Jenenge Utami. Oh, lah terus piye? Goleki. Iki tenan kok, banyolan. Tenan ora Oh, banyolan. kisah nyata. Ya aman. Wis tak tolak kok. Mas, iki karek sing keri lah sing gung medun. Arjene nek kuwatir meseh kene, Mas. Gak angger gak angin gak ngarah rene wis aman. Kowe nggo anu takne jingklek ya, Mbak. Penting iso lungguh. Apa numpak Kowe kendang? nyapa to nyapuri urusan kono tanggapan dhewe soal. Lah iki ngesakno Pak ora dikancani. Mosok wong tuwek dikek pojokan.
Ya kuwi pancen pandrak cok bakal. Coba. Nggih, Wis semua ngapunten. terjadi di luar prediksi. Malam hari ini Tombo Hati hadir di sini di desa Serawun. Serawun. Rawon. Desa Serawun. Dukuh Serawun, Desa Wadang. Dan untuk besok malam di sini juga masih banyak hiburan. Nggih. Dan insya Allah besok Tombo Hati ugi main dalam rangka menyambut tahun baru kolaborasi dengan Ketoprak. Teng pundi, Pak? Wonten Kecamatan Temayang, Desa Kedung Sari. Siap. Yang satunya ugi Ketoprak main wonten Atas Angin. Wah, sampeyan apal. Apal langsung nampa panjer. Jujur men. Aku mbok. Mas aja marai kuwi Mas, aku anggere krungu kuwi melok aku. Sing loro lho kon. Tadi sudah all artis dengan beberapa lagu diiringi hujan turun dan sambaran petir yang sangat luar biasa. Malam hari ini Tombo Hati didukung sound system yang berkekuatan 6 skala Richter. Kita panggil ada Jeng Herna Ipanka. Ayo kene Dek. Nyapa? Oh iya. Aku ya Mas. Lali aku. Sithik Mbak Her. Ya. Sampun, sak menten mawon. Sing delok ya kerasan ora kerasan biape mulai wis kadung. Sampai mantuk ra iso. Anu iki ya langsung wae diaturi tembang. Ayo nyuwune napa? Pak Kasim, nyuwun napa niki? Nganti pangkling jaman rikala semono. Nggih, kalau wau nek jenengan mboten nyopo ana kula angen-angen jajan. Nggih. Sias lagu ndek wau Mas Gandes. Lah Pak Wo pundi Pak Wo kundur. Enggak kena. Niki nggih ngantaraken Wijen dalu nggih Pak Gendo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah niki Jawa ing sampun bakdo nggih. Lho, jere sapa bar? Niki wis bar. Lha piye? Pokok jam 1 meh kok. Ora. Nggih, Kalian diaturi sama Mbak Ati. tembang mat-matan dulu. Apa-apa? Lah ya monggo napa? Iki mau lho. Campur sari. Ya. Tukaran. Lah iya. Ngabar
matur semangat tunggal tembang saking kula sampun. Oje matur nuwun Jengirna Mas Gandes. Rene sik. Ini beberapa hari ini di rumah Ibu Lestari Ningsih ini banyak hiburan. Kalau yang kemarin-kemarin itu dangdutan, nah ini mintanya campur sarine. Sesuk iki jek dangdut meneh. Cek. Hajate Bu Lestari Ningsih Nggih, mantu dongane sampean piye, Pak? ndongakno nganten kuwi cukup diawali saka huruf abjad A B C D. Apa ya iso? Bisa diwali dia A. Anda sekarang sudah menjadi suami istri. B. Berbahagialah kalian berdua. C. Cintailah istrimu dan cintailah suamimu. D. Dengan semangat bersama untuk mengarungi bahtera rumah tangga. Menjadi keluarga yang Sakinah mawaddah warahmah. Nggih, mugi-mugi Mas Manten dados kepala rumah tangga yang bertanggung jawab. Mbak Manten jadi istri yang selalu berbakti kepada suami, bisa memberikan nafkah lahir dan batin. Nek nafkah lahir niku ning jero dapur, nek nafkah batin ning dhuwur kasur. Wes apal ya. Lho niki tutor. Bacane nganten niku dikeki segi apa wae penak ngucapke kebahagiaan nganten lewat huruf ajab kena, lewat dina ya kena. Masa iya Pak? Apa mau ngucapke nganten lewat dina diwiwiti saka apa? Senen. Senen. Senen ki piye nek kanggo manten? Senang dan nikmati hari ini Anda sudah menjadi suami istri. Iku nek Senen. Senen. Selasa. Selasa disesel-sesela bendang krasa. Saru. Lho, kok saru piye? Janjine ora saru lho. Kok iso disesel-seselno bendang krasa? Para tamu sing kami rawuh ki ana jajan. Nang disesel-selke ning lambene dhewe-dhewe ben iso ngrasake pedesan asine. Suguhan iki mau. Rebo, regeng dan bombong. Dina iki panjenenganipun Ibu Lestari Ningsih mantu putrane nanggap campur sari. Saking senenge hiburan ora leren-leren. 4 hari berturut-berturut. Nah. Kok berturut-berturut? Berturut-turut. Ya. Kemis. Lebih baik mingkem timbangane lamis. Maksudnya piye, Pak? Timbangane omong sing dadi perkara luwih becik meneng. Umpama ngomong sing jujur. Sing jujur. Nggih. Jumat. Apa? Ana sing ngarani Jumat, ana sing ngarani Jumat. Nek Jumat kuwi jumbuh karo atine, saiki wis ketemu jodone. Ora mergo dipeksa. Niku nek Jumat. Lah nek Jumuah. Nek Jumah kuwi sing lanang maju, sing wedok ndang mlumah. Mbah guyu. Maksudnya iki ngene lho, Mbah. Mbah dijelasne, Pak. Mesti mbah kelingan sing nek sing lanang maju, sing wedok ndang mlumah. Kuwi maksudnya nek sing lanang duwe karep, sing wedok ya siap mendukung, memberi izin, menehi palilah, merestui. Nah niku Mbah, ora kok sing rumah sing gek kae. Niku Jumuah. Setu kuwi nek keset ya nang metu. Apa? Nek wis keset ya nang metu. Apa nih? Maksudnya ini wis keset barudan kulo nang metu rene do ndelok campur sari. Oh, jadi maksudnya keset ki saka karep garing ki tegese resik. Dadi nek duwe pikiran resik cepat diutarakan. Ndang metu gayuh apa sing dadi cita-cita. Wah, ora nyono pinter tenan ya Allah, gentho ya Allah. Iso kaya ngene iki seneng aku. Ayo siap. Kuwi nek Jumat, saiki Minggu. Prai. Ini lho, kan Senin, Selasa, Rebo, Kamis, wis. Teko Setu wis. Saiki Minggu. Prai. Minggu. Lah yo prai. Artine lho. Lah yo prai. Wis kan ngene artine. Artine bengi iki nanggap campur sari. Berarti sampean gak iso ngartekno Minggu. Minggu to. Minggu ki enek artine. Artine apa? Minggu ki nek wong desa ngarani dina ngat. Kuwi tegese nganten lanang kudu iso ngat. Ngat ki apa? Ngat ki semangat. Oh. Wae malah ngadeg ya.
Jadi semangat terus ngadeg. Berdiri di kaki sendiri, jadi keluarga sing mandiri, berbakti kepada orang tua, langgeng nganti kaken-kaken, nenen-nenen. Aku ini nek muni ngati lho, aku malah eneng wong ngene iki lho. Nggih. Anu campur sarine sok minggu tanggal 30 main berapa Mas? Ngat nek minggu biasane wong desa nganggo ngat. Tanggal 30 main anu prai 30 niku jeng napa to? Jengat ngajeng niku lho Mas. Jeng Pak, tak maksudnya iki benjing ngat ngajeng. Tapi nek wong Serawon nek muni cowopetin jengat ngajeng Mas. Ngat ngajeng. Ayo, mangga. Baik, kangge nyak sepeda. ada Mbak Erna juga kita panggil artis yang tidak kalah cantiknya. Iya, betul sekali. Dia masih muda belia, pendatang baru-baru 3 minggu dia nyanyi. Oh, iki Namun omsetnya sangat luar biasa. duwe apa ae? Mobilnya seharga 430 juta. Wah, ya bane piro kuwi, Pak? Bane 5. Tuh kok 5 men? Siji ban serep. Oh iya. Iya bener. Masa 400 juta remek serep ya, Pak. 430 juta. Terus duwe apa neh? Tabungan di ATM sekitar 350 juta. Wah, luar biasa. Sukses. Dan dia punya hutang di bank tanaman sekitar 1,5 miliar. Ya tambah isek berarti kalah karo Mbak Erna. Erna. Mbak Erna nyanyi 2 minggu iso tuku tanah kapling. 2 kresek. Tanah kapling 2 kresek. Cek murah nggon aku. Pira? Sak dam ekor 300. Yo, ada. Dis ya. Ayo Dis. Asik. Yo. Sugeng dalu Mbak Dis. Sia. Sugeng dalu Mas Gento. Gak kademen kowe. Nggih kademen iki, demeng ketampon dan Klambine iki lho nek kademen iki modele gak enek baune lho, Des. lah ngeten modele to, Pak. Ayo. Luar biasa. Gak muni, Mas. Cek mekan kan. Lah iya. Cek wis metu beneke. Metu apa nih, Mas? Benek. Benek. Benek ini nggonku swara. Swara. Cara dhewe desa kan ngene arane. Nggih, nggon kuwi sarapan nek ngarani semekan. Kene ya wadangnya Kene ya, gede Pak. biyen ya ngono. Oh, Ada nang kono semekan sih nek mulai. padha ya, Pak ya. Semekan ki opo dadak sarapan. Sarapan. Aku ngerti jangan godhong kelor ya ning kene iki biyen. Mosok, Pak? Lho. Apa ya? Oh, lampu. Terang. Bulane wis ketok. Pak. Bulane ketok. Bulane ketok, terang. Ditareni nyuwun napa, Pak? Gendenge. Niki sing gadah damel nggih. Nggih. Sing niki. Buke nih teng wingking. Sampeyan ra roh sing duwe gawe, Pak. Lho ditanggap ya kudu roh sing digawe. Lah sing ndi sing duwe gawe, Pak Lah Gento? tengerane anggere sae mombol-mombol ya kuwi. Buke. Monggo Bu Aku ya sebelah sini. Aku gumun karo buwe sing nganggo kudung kuning. Kenapa, Mas? Saking pengen roh gantengku direwangi nggo kacamata lho. Lah. Ngene terus lampuku mbok pateni ya, Mas. Kowe iri nek aku ketok ganteng, he? Sengaja kok jarak teman ya. Mbah, mboten kanyepen, Mbah. Sabar iki grup tandur Ceribel munggah ra apa-apa. Nggih. Ndi piantune? Nek Monggo grup tandur Ceribel, dek wau sampun janjian lho Pak niki aku roh nek apa latihan udah kami tuh. Piye, Pak, nek latihan? Lagune yen liwat aku kelingan. Masa tandur ya nganggo latihan? Nggih, monggo Mbak Disya diaturi tembang napa?
Karena keadaan kakak agak maju ke depan enggak? Oh ngeten, nggih. Monggo grup tandur Cherry Bell. Heeh. Monggo Bunda. Oke. Ben gak belereng, Mbak. Wow. Yo. Kudu dumateng sedaya para rawuh katuran lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi anglaras tembang-tembang campursari. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku aku sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak sunerino lan wengi mugi-mugi Gusti Jaranan jarane jaran kaki jaranan jarane ditumpaki
sembah nuwun Kakak. Matur sembah nuwun Mas Gandes. Matur nuwun lho Mbak Desya. Nggih. Wonge nang kene lho Mas. Peteng ora ketok. Terae wonge nek wis tuwek ki ya ngono ya Mas ya. Lamune iki lho peteng ora ketok kowe nek ngancir ning kene ya Allah. Tangane nyaopo to tangan? Ngomong ae nek pengen demeki penyanyi, alasane nek peteng penyanyi ra ketok terus dimuk-muk ngene. Iki ngono anakku. Eling-eling nek sampean ki wis suwek. Lah iya Aku aku suwek. suwek piye? Berumur lho. Wis tuwek. Nah, wis tuwek ora kena pencilaan. Iki ngono anakku. Nggih Bapak. Ngene kok bengi turu melok bapak ya, Nduk. Nggih Bapak. Wes, Soale Pak. ibumu lunga. Sida pakne ra sida turu. Iso-iso kasur guling do pedhot kabeh. Ya, matur nuwun. Mbak Matur sembah Desya. nuwun. Nggih, matur nuwun Mbak Desya. Wong wedok kok ayune ngene ya, Pak. Lah ya aku ngerti nek cah saiki ayu-ayu no aku lahir sesuk-sesuk. Ya ora kaya ngono. Ya sing saiki ana kuwi diopeni syukur dipacaki ayu ben kaya wong saiki. Wong ayu ki ragate akeh. Lho ya iya lho ya ora apa-apa wong. Mulane bapak-bapak ki nek bojone elek apa ora, Pak? Lho. Ayune ayu alami. Ngene iki kaya purel iki wong ayu sing ragate wong akeh kok. Lah kok iso lho? Lah Kaya penyanyi. Kok iso penyanyi ragate akeh timbang Karwane- bojo sing apa anane? karo nek penyanyi kan butuh dijual penampilan. Heeh. Nah, tanduk iki purel kok. Aja ngono. Nggih, purel ki kan ya akeh sing ngragati. Mulane ketok ayu, Aja ora ngono. usah wis bojone dhewe elek-elek diprateni. Nek iso diopeni, bojo ki diopeni sing apik karena dibalik kesuksesan seorang suami itu ada doa seorang istri. Leres nggih Bu nggih? Lah nek pengen sukses, Akse sik buke muni nggih ngono ki aku ora percaya Pak. Ora Sik, percaya. Pak D. Mbak Bae niku nek dinehi dhuwit muni matur nuwun apa kurang Pak D? Oh muni kurang kok jare suksese suami perkara istri. Wong dikei dhuwit ora tau matur nuwun ya Pak ya. lah iya, tek suksesnya suami karena istri. Nek istri siji ki biasane brengkel rabi neh. Aja ngono. Ya siji kanggo selawase. Loh, rabi kuwi nek telu angel mlebune neraka. Lah kok ngono? Lah soalnya iku ape mlebu neraka sing mbok nomor loro ganduli jere bojoku ki paling apik. Lah kok sing nomor loro ya melu ganduli. Nomor loro melu ganduli terus akhire gak sida ning neraka. Iya ning emper ae malah iso jagongan. Iya nerakane wis ning kampung iki wis padha karo neraka, rono dicladu, rono dicladu. Ngeten iki ora bener, Pak. Bojo ki siji kanggo selawase diopeni sak apik-apike. Kaya aku lho, aku ki ngene lah nyuwun sewu. Aku wis iso nyukupi kebutuhane bojoku, Pak. Loh, tenan kuwi. Lho iya, bojoku ndek iki njaluk motor, Mas tumbasne motor. Cukup, Dik, cukup. Mas tumbasne lemari cukup, Dik, cukup. Mergo wong lanang tugase kudu mencukupi kebutuhan istri. Dadi nek bojone njaluk-njaluk Tak cukupi, cukup, Dik, cukup. cukup, bro, cukup. Tuh, Ya, wis, tugas. ora apa-apa. Malam hari ini tetap kita bersama artisnya Tombo Ati bergetek yang berikutnya. Bergetek ya, Pak. Bergeser. Bergeser ini nek cara Jonegoro Kidul ini bergetek. Bergetek. Ada Mbak Rere bersama Tombo Ati. Iki bengi iki kenapa to kok ewah banget iki? Ya wancen kahanane barudan, Pak. Kenapa le? Enek sing kobong. Oh, Ganti. kobong iki jek enak kobruk. Kok iso kobrok lho? Lah bongnya nek nggonku bongnya grok. Bonge kuburan Cina nek ning nggonku, Pak. Mulane karan bong Cina. Nggonku ki nek bong Heeh. kuwi dalan banyu sing nganduk gedhe. Oh. Nek sing gedhe neh kretek. Nek sedengan bom. Nek Cilik anu apa kuwi? Sing cilik neh kuwi apa kuwi gorong-gorong. gorong-gorong. Monggo Mbak Rere. Rere. Wong ket mang muni kate, mbok cekel kowe ra muni.
Kok Lah dereng tak cetekan. Lah iya, Sampun. carane masa ora ngerti. Sumpah. Carane nyekel mik sing iso muni iki piye, ngono lho. Cek ngene lho. Lah, karo Nek dipenek wae. ngene urung karuan muni. Mau aku nek aku ngene mergene nek ini langsung muni Mas. Iya, tapi dipenek sini ora dipenek Ah iya tak penek wis tak penek iki mau. Nah, nek wis Penekane ndok iki lho. Ya. Untuk pasukan jogetnya mungkin yang mau berjoget di sini Oke. monggo nyuwun lagu nggih monggo. Nggih, Nggih. Mumpung lagi jam 7:30. Iya. monggo nek badhe salam-salam riyen. Oke, lajeng dalu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sareng tombo ati campur sari. Keneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku ngepoti wong liya apa pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Piye wae.
kowe duit. Bunga piyaku ki Bersama penyanyi kita. Ngono lho. Yuk, ada Mas Tantoko. Mas. Ndi betul? Lah iki. Iki. Lah kuwi cah umur lagi telompon. Bariane lagi do mati dik nang. Diceluk Mas kok ngene iki nganggo wedak apa Pak wis model ngene. Wedak Iki mau wedak iki tok njaluk. Nggih Mas. Aja kan kandakno. ora sambok sia-sia iki tak lobeno. Tenang, Pak. Napa? Mas, senajan to awake dhewe beda tanggapan tulung digameli Mas iki Mas. Sampeyan njaluk tolong wong iki ya. Iya, iki kan dhewe-dhewe tanggapane. Ya iki mang padha nyanyi dangdut, langgam wis. Iya. Iki ya apa iso tayub. Lho. Ayub ya iso. Tombo ati apa sing ra iso, Pak? Kaya apa-apa kenek. Apa ae kuwi? Apa nek sing ngendang kae iso kabeh, adol Iki motor mau pas iso. jamahe gento ya wis Nggih. nglumpuk rene. Nggih. Pesen kok aku njaluk ali-ali ditayubno. Wah, luar Jamahe biasa. gento lho. Aku ya ora kenal. Digarap gagrak pundi? Gagrak Tuban, Blora, Tulungagung, Ya aja Grobogan. kakek kesel. Bojonegoro. Bojonegoro. Iya Bojonegoro. Oke, siap. Wis sitok ae aja mubeng-mubeng ya keselno. Oke, siap. Ngagem. Lho awakmu iso aku ya. Aku eling dhewe ada sindir belajaran Ngak kok ngak. ngagemu ali-aliku. Belajar. Saiki diundang sing apik. Oh, nggih siap. Bisa sing apik. Para jamaah tayub monggo sing pengen tayuban. Kula aturi minggah wonten panggung mbok menawi kersa sami beksa lanang tayub. Semoga kancane gendo akeh kok kene. Sing saged bisa. Ayo. Oh, iya. Siap. Ngagemo ali-aliku pamriye. Aja lali marang aku. Nadyan kula boten melu besuke ngelingono lalabeku. Lamun ambane salaka emane hamung tansah damel iki ambane kencana emane tansah manggiya rahaja yen nganti ilang mripate jarene namahe rupeda yen nganti dienggo wong siji bisuke wis mangsa bodho. Pilihanku mripat biru pamriye mreh sulistya ingkang warni yen arep takon atiku pamriye bersanono ali-ali
tenan.